Terus
Bapak Yenan ngawer tuyule salto kudune sirai dhisik sini. Nah, masuk ora? masuk. Ayo Mas. Yo. Yo salto sirai dhisik. Sing tiba sirai dhisik. Nah. Di sawer 100. Nah. Kudune sirai dhisik sini. Ya ulekno lho Bapak Yai. Ora apa-apa ayo. Lah iya. Wis ana lakon iki. Salto. Nah. Kok di sawer Bapak Yenan. Nah. Salto sing tiba kudune sirai dhisik. Ora, sirai rusak bikin sirah trek kok. Nah. Ayo Mas. Rasa kayak sirah pun raut desa raut. Ya. Nah, nah. Lo kayak ini kan selalu piye toh? Ya, direwangi kok ini ya. Neng tengah, Mas. Yo, ibu Sarah. Atraksi spektakuler. Tepuk tangan semuanya, penonton. Buka
kuwi sing gawa kuntilanak ya kuwi. Ah, aku mau ibu sing gawa bayi ya sanut-sanut jagang bayi semono wae lah. Ah, yes, situ kuntilake brangnya. Yo! Ha ha ha!